pada siap nih untuk belajar bersama? Betul sekali Kak Fauzan. Dan kali ini kita akan belajar unggah-ungguh budaya Jawa tentang tata krama Ingoma. Ada unggah-ungguh pamit banget sekolah, unggah-ungguh nyuwun pamit suara pujian, Unggah-ungguh ono tamu, unggah-ungguh jaluk ora. dan unggah-ungguh njaluk pangapura. Nah, untuk lebih jelasnya, mari kita saksikan bersama tayangan sosiodrama berikut ini. Selamat menyaksikan. Ton, apa kowe wis adus? Sampun Bu. Assalamualaikum. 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 Tulung, ana tamu. Nggih Bu. Kula nuwun. Bapak menapa wonten dalem, Mas? Ajeng napa? Lho, Mas. Yen nanggapi tamu, aja ngono kuwi. Tamu kuwi dihormati kanthi becik. Oh, nggih, nyuwun pangapunten. Kula nuwun. Monggo, monggo. Nyuwun sewu. Nyuwun pangapunten lare kula, Pak. Mboten menapa-menapa, Bu. Nuwun sewu, menapa menika dalemipun Pak Kandang? Injih leres. Monggo, lenggah rumiyin. Bu, pundi rotine? Menika lho, Mas. Wonten nginggil meja. Wah, Ibu kok dadak basa barang bagus. Kok aneh-aneh. Ya ora aneh-aneh. Kersane ibu kuwi maringi contoh kowe. Ben tetep basa marang wong tuwa. Kae rutine. Asik, enak tenan. Mbak sing apik. Ora nyak-nyakan kaya ngene. Sorry nggih Bu, ra sengaja kok. Lho, matur marang ibu-ibu ora ngono kuwi. Kok dianggep karo kanca wae. Ayo, saiki matur ibu maneh. Madhep ibu, awak rada bungkuk sithik, banjur matur. Bu, kula ngrumaosi lepat. Kula nyuwun pangapunten. Benjang mboten kula wangsuli malih. Ayo, coba dibaleni anggone matur ibu. Bu, saestu kula lepat. Nyuwun pangapunten. Nggih, ibu wis ngapura kowe, Ton. Sing penting sesuk ora dibaleni maneh ya. Nggih Bu, kula janji mboten baleni malih. Alhamdulillah. Wah, sinau kok tanpa swara. Sajak serius tenan. Lho, ana jadah manten. Ibu kira rasake, aku ki lagi mumet. Lah ngomongi kasar. Lho, yen mumet, ayo periksa ning dokter. Periksa pripun? Mumet kalian niki. Mbak, ajarin dulu Jawa, Mbak. Angele polce. Le, matur simbah kok kaya ngono to? Kuwi kurang trep. Ayo, lungguh sing becik. Terus matur simbah. Mbah, nyuwun tulung. Kula diwuruki nyerat Jawi. Nggih, matur nuwun Bu. Nuwun sewu Mbak, kula dipun ajari nyerat Jawi. Lah, kene bisa. Menawa nyuwun tulung kuwi becike migunakake unggah-ungguh kang bener. Ya, bab basa lan uga patrape. Oh, ceritane iki mau kangelan nulis Jawa to. Nggih, Mbak.
Yo kene tak ajari cah bagus. Kok lek sinau mempeng ton? Apa sesuk ulangan? Loh, rak mboten napa-napa to, Mbak. Le, matar simbah kok kaya ngono. Ora pareng. Leren dhisik, Mas. Iki ana pisang goreng. Matur nuwun, Bu. Kok ora kaya biasane sinaune kaya mau bengi. Nggih, Mbak. Mbak, dongake arep ujian sih. Yen matur simbah, basane kudu bener. Tur patrapmu sing becik. Ayo saiki dibaleni olehmu matur simbah. Mbah, nyuwun donga pangestu, kula badhe ujian. Nggih, muga-muga asile marmake. Nggih. Amin. Matur nuwun, Mbah. Ton, apa wis sarapan, Mas? Sampun kok, Bu. Lah niku pun dihampiri karti sih. Loh, Ton, kok ora pamit Bapak Ibu? Ayo pamit Bapak Ibu dhisik. Oh, nggih kesupen. Pak, Bu, kula nyuwun pangestu. Kula badhe budal sekolah. Yo, sing hati-hati, Ton. Ya, hati-hati. Ora lali ndonga dhisik. Nggih, matur nuwun, Pak. Bu. Wah, beruntung sekali. Dia dapat menyaksikan tayangan sosiodrama tadi. Iya, Amin jadi sadar ternyata selama ini unggal-unggalnya kurang tepat. Semoga bermanfaat pula untuk semua pemirsa dan dapat menerapkan unggul-unggul budaya Jawa Toto Kromo ing omah dalam keseharian dengan tepat. Lestarikan terus budaya Jawa. Sampai jumpa di segmen Tata Krama ing Sekolah.